pisan kas go engko ndak wektune saya ngoyak sing kepenak sing gayeng sing gumyak ngaturke apa aku nyuwun anu tero iya sing kira-kira urung metu oh iya iki sapa sing kepareng arep tampil ke muka iki nggo ngetes si sapa jenenge iki Mbak Anting ya Mbak Anting meneh jumeneng ayo ben belajar ora napa Pak Di hah napa ngapa umbah-umbah apa ngapa jumeneng heeh bocah kon ngadeg kok ngapa Pak Di Om bola-bali ora sesuk bengi anggere kleru Pak Di ajar tapi nek nyeluk Om diparingi duit jelas mantap rasa kuwatir biasa jalan tuh melaku kok mesti digentul-gentul ngene iki ngapa melaku ki ya alon-alon ayo kan nembang apa kejaba cara Banyuwangi kowe pinter saiki tak tes lagu-lagu saiki sing iso apa napa lho ana apa kowe milih ya napa Pak De lha liwong lho Pak De liwong heeh iso wae insyaallah wah ngapa pundake dadak ngene-ngene ya wae wah kanggere ora joget tak ajar duet karo sapa Ki Prastiwi kowe ki anyarane kok akon piyai sepuh lho ora nganti diamuk karo Prastiwi aku ora tanggung jawab ayo Pras kancane Pras ora apa-apa iki pancen tak niati pancen tak gawe viral Prastiwi ya ora nggih Prastiwi nganti viral engko beres wah iki padha 150 cm apa mau apa bocah nyaran kurang ajar to ngapunten Bu kula medikan Pak Seno ra aku rakon mau dhek muni duet Pak De duet terus apa Bu Prastiwi aku ra muni Prastiwi sumpah wow kedip-kedip kali nyawang jenengan iki lho ngene iki lho Bu kedip-kedip matamu kowe aku ra kedip-kedip kok ngerti kedip apa kene ora muni kedip-kedip kok ngono ra apa-apa Anting halo Bu Prastiwi iki piyaine humoris nggih ora tau nesu dhek akeh pahalane dunekke apa-apa ora tau nesu dunekke piye-piye ora tau nesu oh Bu Prastiwi iki luar biasa ha ta ning dalem ya ora tau akeh omonge ming anteng oh sok kowe kudu ndono ya bengi nek ndono Bu Prastiwi nek nganggo ondrok iki kedawan ya dadi nek kowe rono kaya ketemu wewe mboten tetap dihormati dolan ning anakku Salim tangane dicium ayo kuwi dolan ning anakku nggih tak ajari nakal kaedan ora calugu-lugu diajae rasa dolan rono ndeng-ndeng wis ndak malah ngrekoso kowe engko malah dadi genthuk wedok malah ya dadi liwong wah iki dua sejoli pokoke iki iso dienggo engko nek nganti mlebu streaming engko pamundutan duet ayu kuwi ya monggo ya sinten riyen lho bareng penane bareng yo joget iki ngono kae. Aduh, ora mung manggon lah kowe
Bu Pras ki wis sepuh, wis meh 50 wis jogete tenanan kok. Lah niki panggone gede lah kula mepet ngeten iki lho Pak De. Ah ya ora apa-apa kowe ngesuk nek perlu Pras iki disenggol men tibone gambar. Iya. Kudu iso pentas bareng. Ngono, ya mangga dibacetke ya. Iya, saking senenge ya. Ora kowe kelilipan apa? Kena frisker ya mata. Mripate kesampluk dhewe dadi malah. Mula rasa gapik-gapik ngene wong tangane cendheke ra jama-jama kok gapik-gapik. Iya. Nek, mangga.